Enggak, tinggal yasinan wae kok wis do nduk. An terakhir. Anake wis turu, ayo budal. Pengalaman kaya Mas, Saya tambahnya kedeleng. hobi Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus gampang. Wong selingkuh ki kudu cepet lah ora cepet ora iso. Lah kan YouTube lah. Ya lek kulino iki. Ayo. Li Nambaran ati tresno mergo kasembadan gledek ning koper ngono. apa lho? MD. Aku ngendikane Prowinase sing penting ora kurang ora dosa. Terakhir kok. Kok ya kok. Kok lek konangan lho Mas, hati-hati.